rabbil alamin. Selamat malam semuanya. Masih semangat? Semangat, pokoknya tetap semangat selalu karena ini adalah hari nyapa to kok iso awakmu ngono. Genah mari diinpus ya pamir. Kita harus semangat ngono lho. Semangat jengkolmu iki. Lah piye to? Hari pahlawan tas teko metu rumah sakit lah kok mlebu tumpak pelem dalane ya ampun. Dalane piye? Munggah mudun teko kene lho anyang-anyangen aku mau. Ya ora apa-apa to, keadaan dalan ngono buat-buate awak dhewe iki ketemu karo dulur tapi ora masalah. Heeh. Pak Dewan rene lho pamirsa aja kesini mosok percil ora gelem rene. Lah iya. Isin karo anggota dewan kok lah iya isin awakmu ora nganti. Apa meneh lurah-lurah nglumpuk sesuk ora nanggap dhewe titenono kowe niku. Kok iso titenono. Iya apa? Ya ora apa-apa. Apa meneh iki lurahe Buati. Buati. Wah, ora mangan sedina ben ra udan ngojrene. Dahne olak luwe ya le. Kuwi tirakatan lho, Pak. Tirakati desane. Dadi iki ana acara kaya ngene iki ben ora udan kuwi piye. Jarene kene kondange apa akeh seniman-seniman yang kreatif. Betul sekali. Iki ora usah Pak Mirza. Ora usah Pak Sopo Pak Gus. Ora usah Bu Evi. Cukup aku sing ning kene iki. Ngekeki sapa sing gelem maju nembang sing kepenak tak kei hadiah teko percil pribadi. Awakmu bar mondok pirang-pirang dina iki kok mondok dengkulmu rumah sakit kok mondok iki lho. Lah yo kan ning kono yo mondok to. Iya. Lah yo masalah awakmu langsung dadi dermawan. Pancen ngeten niki Mas Percil niku teng pundi mawon niku seneng weweh, seneng menehi karo sapa wae. Pokoke kepethuk dulure ning ndi nggon kuwi mesti nyangoni. Apa meneh karo bocah-bocah, karo ibu-ibu. Nyapa? Utangno Pak Mirza 500. Lah. Kok malah njaluk utang Pak Mirza 500 kuwi lho. Lah piye ora nggawa dhuwit jebule masalah ngono kok awakmu wis kadung ngomong. Tapi awakmu harus memberi contoh. Oke. Karena pada malam hari ini dino iki apa juga memperingati hari pahlawan. Maju ke depan. Puisi khusus pahlawan sik. Sadurunge aku ngunggahne adik-adik sing iso multi talent wilayah. Anu kene tumpak pelem. Iya. Iki dalane enggak iso direnekni ya ora iso diunggah. Dalane yo pancen ngono kuwi. Enggak iso lurus lho, gak minggak-minggok ngono Mas. Mun nek terlalu lurus ora penak, Pak. Wong ning alam donya kudune yo ene minggak-minggoke. Lika-liku kehidupan, hirupiku kehidupan. Mudeng ora kowe iki jane? Ya roh aku. Ya coba. Mun nek terlalu lurus terus gak penak. Iya. Dadi penak. Minggak, minggak. Iya. Iya le. Tak mengi. Buati iki wonge apik ya le. Ya apik. Lho panganane apa enek telo. Wah, atos telone le. Kok ngomong telo ning atos lho awakmu lho. Tapi lak anune untumu kuwi sing ngogil-ugil. Masa? Heeh. Berarti ku telo iki digodhog apa ora dicokot mendal koyo bantal. Kuwi mau lempuk aku. Oke empuk ta? Empuk. Oh iya pas nggonku gak empuk berarti. Iya. Tumpak Pelem Kecamatan Sawu. Wah, sumben main iki neh bali iki le. Heeh. Tek ning kene neh. Iya no. Muga-muga ya ditanggep ning kene neh Pak awak dhewe ben iso nyedulur karo wayah magrib mesti krungu suarane adzan menyangkali nyangking timba. Mumpung sik urip nanggapo dagelan insyaallah yen mati mlebu swarga. Ya ngene iki lho cangkeme dagelan ben ditanggap ya ngene iki lho. Lambemu nanggap dagelan mati mlebu swarga. Lho nyenengne masyarakat kaya ngene iki lah ya seneng kabeh sing hadir bengi iki. Ngono. Ya iya to. Berarti nyenengne wong akeh. Iki ndak-ndake bengi iki wis ora mikir utang, mekar ya ora mikir. Ya, Bang Plecit ya wis ora mikir, ora ketang sesuk isuk ngelune. Ya ora penting kan bengi iki ora mikir. Yang penting awak dhewe iki nyedulur. Maju ke depan. Aja omong kowe rumangsaku. Nah iya. Mun nek kakean ngomong soalé ora sida. Ya iya. Nggih Bu nggih. Nah, kudu ora sida apa dadine. Dadi awak dhewe ya langsung apa sing pengen disugoni apa langsung diwenehke. Dadi ora perlu omong akeh-akeh. Ora perlu. Dadi awak dhewe kok Mas menghibur kuwi harus sesuai dengan hati dan juga yang diinginkan warga masyarakat. Nek ngomong terus kuwi gak sida-sida. Mergo ning kene iki wis dindani mesti ngomong ki awakmu lho, mesti ngomong ki awakmu lho. Mas aku lho meneng ae ning kene. Aku lho aku.
Enggak kuat aku 15 menit terus ndredeg tanganku. Enak. Wayahe apa orang dalam masa. Gawe kok lunggah-lungguh ae. Lah masamu susi mbliyut ning dasar. Masa gara-gara dalan ngene-ngene mau lho. Regawe lungguh bayaran sithik lho, Pak. Ya karepmu aku wis dilunasi. Maksudnya kuwi gak apik, nggo contoh kuwi ora apik. Lah masamu lak lungguh wis ora apik lho masamu lho. Gawe lungguh kuwi bayarane biasane ming sithik-sithik. Sapa sing ngomong pajak-pajake lungguh bayarane ya akeh. Malah paling 150. 150 pajake sapa? 75. Oh iya toh, malah toh 75 ping 5. Contone akeh kaya pajak. 75 ping 5. Kuwi tak kredit. Ono kuwi lho, gawe lungguh. Pajak guyon maton mbok pajak ning karo. Semangat pahlawan. Semangat apa ora nek badokane ya lesu kabeh kok. Ya kuwi mau sore sak sore wis diwenehi lho. Oh, tak tokno e. Lah banyudan kuwi mau. Banyudan, mbok kon kok banyudan. Lambe Nek ning jero wis pirang-pirang. alah daging sapi sak mini-mini. Masalah. Apa iya to, Pak? Aku orang umen to. Ketok apa ora? Gak ketok. Berarti cilik. Lah tak tahu apa. Ayo. Nadane apa? Manut. Manut iki lho apa? Iki mau. Iya. Indonesia. Alah meneng lambemu kuwi urus aku. Kowe iki kuwi lho. Pahlawanku. Pahlawan. Rom. Iki lho romune. Iki nuruti cangkemmu lho, Kang. Engko awakmu kok semalah nyeneni aku, wong aku wis kadung tandang niki awakmu malah aku sih. Indonesia. Saiki Siap Bagodo. Tanah air pahlawanku untuk Indonesia. Oh pahlawanku, terima kasihku kepadamu. Terima kasih. Nyapa? Kowe kesuwen mungkin iki sak lagu tok sir kancane gentan maju ngono lho. Kowe pahlawan aku ngomongne Pak Mirza, Pak Agus, Bu Evi. Ngono lho ya. Ya awakmu Ya pengen. iya lho pahlawan campur sari ning kene iki larane wong-wong ra mungkin rene kok. Ngene. Pak Mirza. Terima kasih untuk bapakku. Meskipun jenggot tipis, kumis tipis, tapi jiwa yang sangat tebal, sangat luar biasa untuk menyadarkan masyarakat Ponorogo khususnya. Terima kasih untuk Pak Mirza, Pak Dewan, Bu Evi. Terima kasih karena Anda gak mungkin percaya ada di sini. Bu Atik Sumiati, tolong teman-temannya dikasih tahu besok urunan naga guyon maton ibu. Bu Lurah, mohon maaf Bu Lurah, besok-besok kasihlah lemper. Bu Lurah, kasihlah makanan yang asin-asin ibu. Jangan polo pedem tok. Telomu sangat atos ibu. Masyarakat Pelem khususnya terima kasih. Pak Agus, terima kasih Pak Agus karena Pak Agus dawa buntute. Nadamu lho bocah pekok iki. Lah masale Pak lit. Nyapa kuwi lho kaya. Lah jare Pak Agus masuk malam-malam wis suara. Lah nadane pas kok. Lah tapi yo liyane aja nada kuwi Ya pokok. wis. Pak Agus. Pak Agus, DPR Ponorogo, Anda yang sangat luar biasa. Awake kuru Pak Agus, mikir, sudah tadi koncoku lo kabeh. Lah apa? Ya ampun, Dek Selentem yang baik hati, tidak sombong, istrinya gampang marah. Istrinya gampang marah barang mbok tanda kuwi lho. Ora usah puisi wis, nembang wong loro. Nembang apa? Nembang sapa sing iso maju ning ngarep adik-adik langsung tak kei hadiah. Nadane coba. Coba ya sing iso anak-anak adik-adik karena kan kita butuh regenerasi. Iya toh? Karena Indonesia kedepannya siapa lagi kalau bukan anak-anak pemuda generasi Kari manis Guriang manis Nambyai kula
Bisa aja. Gari Suara wedok. Gari manis. Contoh kreatif ingatan iki. Yang manis nambyai kula. Siapa yang bisa ngacung maju ke depan? Siapa yang bisa ngacung maju ke depan? Mbaknya bisa? Sini. Yang sebelah sini, yang sebelah sana. Sopo sing iso ngacung maju ke depan? Siapa yang bisa? Sebelah situ? Bisa? Turun, nggak apa-apa. Gini. Kayak adik-adiknya bisa kayak? 5 apa 10 nggak apa-apa. Ayo, adik-adik. Guryang manis nambyai kula. Yang lari-lari nih, ayo. Wes ya wes. Sini. Itu yang beli itu. Ayo sini. Siapa yang berani ke sini? Oh, berarti Nanti dikasih hadiah sama ini Mbah Kong Percil ya. Dikasih hadiah sama Mbah Kong, nggih. Oh, itu rombongan itu 4, 5, 6. Ayo sayang. Oke. Ini. Loro, telu, papat. Ayo, rumpul Pak arep kroyok awakmu, Pak. Lho, akemen anake sapa kae? Dari tumpak pelem dan sekitar. Ya sini. Beres. Oke. Wah, iya sing sitok gedhi dhewe iki anake sapa? Oh, iki anake sapa? Iki segudi. Ayo, sana. Rono. Wah, sing gedhi-gedhi nek pas Pak manggon pinggir-pinggir. Loh, iki sapa neh ngongkon iki? Wes oke wes. Siji lho, wes aman. Rono, geser sana. Oke. Siap. Gerak. 15. Rono. Geser. Agak ke sini. Mepet. Dalam berbaris tidak boleh tukaran. Oke? Yuk. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tegak. Gerak. Oke. Yang sana maju ke depan. Oke. Nama siapa, Dek? Diva. Iya. Rumahnya mana? Tumpak belum? Iya. Kelas berapa? Masuk sekolah? Kuliah. Oh, kuliah. Iya. Loh, lah kok cuwili men? Di Ancen Cebol. Oh, siap. Tapi bisa nyanyi ya? Bisa. Oke, nadanya pakai apa? Coba sini. Sini. Ora iso munggah nyapa mau. Piye? Oke, coba ya. Gari manis. Kurang manis nambyai kula. Oke, lo tumpak pelem lo suarane penak kaya ngene iki. Eman tepuk tangannya mana iki bocah tumpak pelem lho iki. Oh, terus harus juga. Oh. Luar biasa. Terima kasih Adek. Oke, matur nuwun. Terus berkarya lah iso nembang ning dindi ora apa-apa Nduk. Aku biyen ki pengamen. Percil dulu itu pengamen ya. Jadi sampean Berarti tahu kere awakmu, Pak? Tahu kere awakmu? Kere aku biyen. Wah, anu di kancane ngono, dinyai wong ngono Aku ora duwe kancaku mati kabeh kok. Pak, aku kancamu lho, Pak. Apa? Foto? Iya, sini. Ya. Oke. Siap, terima kasih Adek ya. Wah, suaramu penak, Nduk. Wes, tak dongane Nduk mlebu dapur rembokmu. Siap. Dapur rekaman. Ya, yang sebelah sana. Sini. Oke. Alah, asik. Cewek-cewek dulu. Ayo, sayang maju. Ayo, namanya siapa? Irma. Kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Bapak mana? Bareng asma sinten Bapak? Hari. Oh, Pancasila. Oh iya. Ya enggak apa-apa ya. Ya kayak gitu cah cilik dikon nyanyi juga usi Pancasila. Ya ora apa-apa. Rasa cinta Kepada. Oke, siap. Laksanakan. Pancasila. Pancasila, satu, ketuhanan yang Maha Esa Indonesia. Dewe, tumpak pelem iso Pancasila 100 karo aku. Wes, ya, engko sesuk dikek tuku anu ya. Dikek tuku muga-muga sok dadi pemimpin Indonesia. Ayo, nama siapa? Sril. Ya, kelas berapa? Wah. Bapak namanya sinten? Ayato.
Ayo to, anakmu ning kene to. Ibu namanya sinten? Yati. Oke. Cita-cita iki jadi apa? Jalan. Sopir truk. Aduh Pak Mirza, iki piye Pak Mirza? Sing cilik dadi sopir truk ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Itu yang mulia. Sopir truk ya le digasno aja nganti direm ya. Ya, dalane mau menggak-menggok. Oke. 3. Nyanyi, joget, puisi. Puisi, oke. Puisi gawe sopir truk. Ayo maju. Sopir truk. Ayo. Wes tentang mulia. Judulnya apa? Judulnya apa? Ya sopir truk lho kowe apa jadi sopir truk kok. Ayo. Sopir truk setiap hari kamu di jalanan. Wes susu tak gurus lho jadi. Pancasila mau puisi. Iya, sekarang mulai sekarang. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Pinter, lo pinter cakene pokoknya Pancasila 100. Kan bagus lo. Oke. Tadi bilang apa? Bilang apa? Makasih. Matur. Suwun. Iya, muga-muga dadi supir truk sing apik ya, Le. Nah iya. Muga sukses jadi sopir truk. Duwe truk. Guya tak turune Purnomo. Gua kira Yo, nama siapa? Arya, kelas berapa? 5. 5 MI SD. SD mana? Tumpak Pelem. Tumpak Pelem. Bapak namanya sinten? Sunario. Bapak Naryo. Mertuaku iki. masa Iya. Ibu namanya sinten? Sri Wahyuni. Oh, Mbah namanya sinten? Mbah, Mbah sapa sih? Bapak Itun. Bapak Itun. Ya, oke. Cita-cita iki jadi apa? Ayo liani sopir truk. Atlet voli. Oke, atlet poli. iki ning kene Berarti ning seneng lapangan poli. voli I joget puisi. Joget. Joget. Yo, Oke, joget. rata budur. Ayo. Agak mundur yang lain, Ayo, agak mundur. rakle. yo Ento. Ayo. Jogetmu mau ngene tok. Ora mlaku belas. lho iki jogetan ala arep nyemes poli Oh iya. Wis ora apa-apa. Nama siapa? Latif. Latif. Kelas pinten? 4. Ya wis. oh ya wis Cita-citanya jadi apa? Dokter. Oh, Dokter. Wah, mau nyuntik Pak Poh nggih aku dhewe wis disontek masa mbok sontek. Oke, joget, nyanyi, puisi. Joget. Oke, ayo deh. Yo. Jalan deh. Wes timbangane ceklek sikilmu wis. Bahaya cacah wis. aku yo kaget tak ngerti lho lah kok ngobrol Jempale. Masuk. Ayo, sini sapa? Abi kelas piro? 4 SD ya. Oke. Walah, iya. Aku wedi lek ndasmu ngantem son lho. Seberat. bilang apa kalau dikasih matur napa Matur nuwun. Nah, ayo. Maju ning ngarep. asik Jenenge sapa? Kevin. Kevin. Ya, kelas piro le? 6. 6. Sunat burung. Sampun. Masa delok. Sunat burung. Bahaya. Oke. Cita-citanya jadi apa? Presiden. Oh ya, oke. Amin. Oh ya, presiden ya. Ya wes. Oh, udah cita-citamu. Ya, muga-muga dadi le. Amin. Presidennya telulur. apa ngerti presiden teko Ya. ke Pak Pelem Ora ya, apa-apa. Amin. Ya le. Joget, nyanyi, puisi. Balonku Ada 5 rupa-rupa warnanya. Ku pegang
Ya, wes. Ya. Oh ya, udan. Bledose ora ngaget-ngageti kancane ta, Pak? Ora aku. Meletus balon hijau dor. Adikku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Yuk, masuk. Yuk. Nama siapa? Riga Rega, kelas pinten? 6 Kelas 6. Cita-cita, terusan apa? sepak bola, pemain sepak bola. Iya, ya wes. Ya. Paling seneng pemain sepak bola sapa jenenge? Oleh Romeni. Oh iya, wis karepmu lah, wis karepmu. Indonesia, Pak. Iya, ya, ya, ya. Iku tempat kau berada. Ya wis karepmu lah. Karepmu gak wis mudhun. Wis. Oke, makasih. Wis. Pokoke iso nyanyi, iso joget. Nyanyi, joget, puisi. Joget. Joget. Yo, jale. Yo. Ho, he ho, he ho, he ho. Yo. Ya. Ya. Ho. Ayo nih. Hey. Ho. Hey. Ho. Yo. Ya. Yo. Wes lagi iso tenan kowe. Ya, wis sapa sing belajar sapa, Le? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Yo, diterusnya ya, Le. Nah, belajar ya. Terus pinter. Kuwi pinter joget lagi bisa iki. Sapa ngerti iso ben dadi drum band ya, Le. Iki urung dikon maju bareng kaya wis maju. Sapa ngkon maju? Loro. Oke, yo. Yo, jenenge sing sapa? Nova. Citae. Erlangga. Ayo, rene makan sapa? Bapak Ibu. Iki, sing iki. Bapak Ibu. Mas tuku apa wae? Jajan apa wae? Dolanan nih. Dolanan. Dolanan. Oh iya. Lagi, Erlangga iki tuku apa mau? Ape? Tuku apa kowe karo bapakmu tukane apa? Kowe malah ndelok lampu kesetrum kok malah. Tuku apa Le? Mau wis tuku apa urung? Es. Es. Ya. Eh sapa tenan ora ngombujuki, ngapusi. Tenan ora. Ora. Yo, wes. Joget ya Le ya. Cita-citane apa, Pak? Yo cita-cita dadi apa kowe? Di sabun. Anjane penak dadi sabun. Kok iso penak kuwi lewat sabun kuwi digo kosokan. Bapakmu sama sini tekan. Bapakmu sama sini. Budi. But, anak pengen dadi sabun lho. Kok kabudi. Kabudi iki terayo. Ayahku udah di Kalimantan. Oh, ayane Kalimantan. Jangan ndelok YouTube tak delok. But, anak pengen dadi sabun, but. But. Rumah saku. Ayo, anak dadi apa? Kloset. Aja sama. Ya sitae sabun. Loh, bocah iki susu kesetrum apa bocah iki susu? Atlet voli. Liang mau wes apa kali? Moli. Apa? Lah ya mbah. Mau wes koe. Bal-balan ya wes. Sapu. Mbok kaya kancane lho, dadi sabun. Wasit voli ya? Wasit. Wah, iya. Ya, Liyane atlet. joget. Wis ora iso, pokoke joget. Yo. Ora usah ngono. Yo. Wes, mulai. Matur suwun. Ya. Ya, matur nuwun. Wali lho, wah 100.000. Lah, loro. Loro. Wah. Iki lho sing ngenteni MBG iki. Adik ceple. Ya dia sing dadi londo ngono. Iya. Yo, yang sana namanya siapa? Novel. Awal. Yo, nama siapa? Pian. Pian. Anak chat to le. Pian. Pian. Oh, Pian tok. Pian. Oke, kelas pinten? 5. 5. Cita-cita Pian dadi apa? Padha. Ambo. Tukang son. Ya, oke. Pengen cita-cita dadi apa? Pengusaha. Oh iya, oke, pengusaha, tukang son. Lah, kan kula duwe son kon anu iki ya. Oke. Yo, ya, Cok. Oh. Ya, pada ya, Le. Wes, pokoknya anu ya.
Ya, makasih. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik semuanya yang hadir. Luar biasa. Oke, luar biasa. Terima kasih. Karena emang generasi penerus kita siapa lagi? generasi penerus itu ya seperti ini. Kalau bukan anak-anak lara dicontoni ning dhuwur, lara dijak ning dhuwur sok-sok isin malu, mentalnya belum kuat. Oke. Ya lagi wis dijak bareng-bareng ning kene sapa ngerti besok enek percil dukul ning kene. Tumpak pelem Lah, kene. ya ngono toh. Besok Jadi kita ada juga artis nggak dari sini. Loh, enek Besok penyanyi ada api. pemimpin dari sini. Nah, karena itu tadi. Betul sekali. Karena mereka juga pinter-pinter loh Pak. Kon milih apa? Ngono Aja ya. omong ae dicompok kecah loro. Masuk. Oke. Yo, cita sama sini. Arya, Oh, cita-cita dari mana? pengen jadi, Tukang dadi. pengen jadi, Pengen dadi. pengen jadi, Penting dadi. Penting dadi. Ose tok. Penting dadi. Cita-cita apa penting dadi misalnya. Ngowel lu ndasku musuh kok anu. Pak, Aku musuh desa tumpak pelem ngowel lu ndasku. Mak, ngatenku ya penting dadi lho, Pak. Ayo sing kene. Gio, Cita-cita apa? kapal laut, Wah, Dadi penak kapal api kopi le ya. Kok iso kapal laut? Ose tok. Cita-cita pengen dadi kapal ku ora kapul. Ya ora apa-apa wis ben. Nahkoda. Nakoda. Oh, Kapal laut. Nakoda kapal. Yo cok. Urung ditakoni kok nyanyi. Ora iso. Ora iso. Yo, harus cita kapal api. Yo, denger ya. Wis ya. Anten apa? Ya, sami-sami. Di bocah sing pinter-pinter kabeh. Kuwi anake sapa? Yang ditekoki pokoke dadi. Penting dadi. Yo, sepote sok. Dike sidane sitae sok. Udahno sok. Iki lho dagang aku. Selorot. budale sinden viral. Sinden yang sangat cantik, sinden yang sangat unik, sinden tidak begitu namanya sekali. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai aku Astra. Siapakah dia di sana? Pilih namanya. Hai. Maling-maling jambu. Wanita istimewa Rainoko. Wanita istimewa Rainoko. Mohon maaf ingkang ngandhut jenengan kepuk ping 3 jenengan matur amit-amit jabang bayi nggih. Menika sinden wanita Rainaga Mas, dalam jane wong metengi apa kepethuk demit ngono apa piye kok iso? menika turunanipun iblis laknat jin setan pripayangan lulu banaspati rempeyek kacang ijo. Masalah kuwi wujudmu kuwi abstrak ngono. Iya. Kok abstrak iki piye to? Lah piantun kene iki ngerti bintang tamu sing ditunggu-tunggu. Gak jelas lho bentuke. Bintang tamu apa? Kok iso ora jelas piye to? Lho ngayune kaya ngene kok iso ora jelas iki lho. Ayu apa? Oh wong model kuwi masalah. Yo kaya ngene lho, Pak. Apa? Wis kotak kuwi lho. Masa sinden kotak, umume sinden semok-semok apik ngono kuwi. Iki mau Ngono kok iki Mas. ngaku-ngaku ayu jare. Anu munggah dalane munggah iki lho Mas. Lah kok terus aku kunduran iki mau. Kunduran apa? Kunduran truk. Lho hubungane apa? Masuk, Dan masuk. bintang tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sapa kok cah cilik-cilik nglumpuk? Lho, Pasukan pasukanku kuwi. Kuwi pasukanku. Ya ora le, pasukane Pak Percel ta kowe. pasukan tumpak pelem. Mari ngono rene le cokoten sirahe iki ya.
secokot iki lho. Lah nyapa? Nggih. Gue refleksi ya, gue refleksi. Padahal aku sosis kowe Kowe rumah cokot-cokotan. bilang kamu itu dari mana? Luar biasa sekali, Niki Mas. teng wilayah Tumpak Pelem. Tumpak pelem. Perkenalan dulu, disapa. Disapa masyarakat Tumpak Pelem sing delok mong ning YouTube tok saiki ketemu awakmu ning kene. Nah, Ngono ya Mas Lho ya. iya lah, mau nek sing ngomong ya ampun lho sindene sing kae ndi? Masa aku ditakoni. Oh, Mas? jare sindene sing rupane kok kenal pot ndi dereng medal. Mbok menawa enek sing durung ngerti jenengmu sapa, dikenalno sebab paribasane kuwi tak kenal maka Tak idoni. Tak sayang, tak kampleng, tak kampleng. Rumah aku kosong. Sadurunge aku ngomong akeh-akeh. Lha nyapa ngomong akeh sithik ae? Mau wis wong ngomong akeh kowe ngomong. Maksudnya iki sadurunge aku nyopo wong kene. Alah nyapa-nyapa wis disapa kabeh nyapa-nyapa iki lho. Ini loh Mas. Sadurunge aku ki ngomong lebih lanjut. Lah nyapa dilanjut? Wis ora usah dilanjut. Liyane Pak Mirza wis ora usah dilanjut. Nah, Sadurunge aku ngandut Jabang Bajul sing Nyapa kok iso. saya bakal ngandut barang. Maju. Lah mungkin iki arep berterima kasih. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur nuwun ya sayang, matur nuwun. Mesti ngawur lagu deh. Ini lagunya apa lho? Ini sebagai seorang seniman. Enggak. Ini kudune ya matur nuwun harus sakit. Lagi anu selain mulai ke rumah sakit iki lho. Lu nyanyi ngawur terus pokoknya. Domongi ya. Winganane kita konslet gitu. Tapi apik. Ngono. Piye piye? Yo nganggo lagu, nganggo nada. Matur nuwun ya Mbak Yu, aku matur nuwun. Mara rene aku matur nuwun. Tak dongane kabeh piyantun muga-muga rejekine akeh sing topil iki wetok apa wi banci kuwi Modelannya ndas-ndase kayak begini. Nanging sorry aku iki dudu Apa yuk? aku iki lanangane sapi maju ngarep jenenge sapa wis ngomong bocah banjir atau wapuk lambemu lho. nyapa ora oleh nesu Isih cilik, isih urung duwe cilik urung dosa. ngerti Lah ngomong bocah ket mau lah sabar innallaha ma'asabirin wong sabar kuwi dulure Pak Sobirin. Kekasih Gusti Allah. Sing Gusti. nyanyi yo nyanyi sepena Matur nuwun nah dumateng Bapak Mirza alah pinter wis nimbali kula kalih para kanca-kanca aja lali mangke kula diwenehi ya sawiranya Nyapa denger kanca. Buati kuwi memang cantik oh Ibu Ati piantune nek mlaku timi-timi oh iya sahabat Buati kulawane becik ya Buati kula nyuwun duit Iki kok saweran iki yo njaluk dhuwit. kabeh-kabeh njaluk dhuwit lho masamu Pak Agus oke Pak Agus Subiantoro piantune asli Ponorogo muga-muga piantune kersa Kersa napa? kula ndang ditambah ana kok dhuwit tok sing Dhuwit mbok tok omongke iki. karo masamu Pak Tumpak Pak Tumpak iku sapa? oh desane Desa Tumpak. Desa Tumpak Pelem. ngawur masaku
Maju ke depan. Iya, Mas. Topel wong lek. Kowe iki sapa ora? Lah nyamuk mangi lho. Pasangan to iki mau. Wah, iki mau anu to. Masalah rambutnya pasangan tibae. Mas. Sampeyan aja sembrono ngono to. Lah piye to? Olehku dandan iki wis ket isuk ning gone sablon lho. Salon. Sebelah iki sablon. Tapi ning salon. Kadung ki Pak Mirza iki percaya nek aku ki wanita tulen. Tulen apa wanita jadi-jadi. Pasang-pasangan ngono kaya jadi. Nah. Dari tadi cilik-cilik, "Lek, pentol bakso." Kaya ora pas ya. Siluman. Iya ya le bener le siluman le. Aku dhewe pura-pura kaya Pak Hansip, mohon diamankan anak-anak ini Pak Hansip. Nyapa wong ancen dirimu kaya siluman? Lah aku mau wis lagek metu delokne wis ngene iki diklothok darani pentol bakso. Heeh. Enek sing ngarani siluman. Lah ancen dirimu kaya siluman. Tak cilik kuwi tak jujur-jujure Masalahe kowe nembange ora kaya mbake sing cakene mau. Mau to. Lho, nembange penak ora kaya awakmu nadane murat-marit. Aku mau Piye to penak. piye to kok awakmu kok nyek karo aku kok aku ora ngene. Apa Man siluman. kok rumah sakit. Kowe nyanyi kaya mbake mau lho penak. Lah nek nembang iki aku iki jagone nembang lho, Mas. Ya, Apa sapa sing sak wilayah Jawa Timur sapa sing ngalahne aku? Probo suarane penak lek cacak. Alah lah Probo iki sing banter misuwe tok. Perkara nyanyi yo sak ngisorku, Mas. Lek prop nyanyi karo Nyepelekne we, nyepelekne karo Mbak Probo. Kuwi penak lho suarane. Wis sing Probo iki mesti setel karo yo yo. Kasih gaya batasi baba. wong donya. Kuwi beda lagune. Beda lagune. Lah lagune apa iki? Iki lho. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua bikin jadi repot. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Madura. Di Madura le. Kuwi gak di Jerman to. Mau rumah saku kaya anu to, Mas. Dayak mau piye to, Mas? Ya apa? Ngarepe Timur. Persatuan budaya. Budaya. Budaya Dari Sabang sampai Ponorogo. Madura. Madura. Resino ya batasi baba. Afrika. Afrika. Watashi baba. Watashi wa Indomie. Hai. Ujak kok malah dadi Jepang. Lagi ndi mau? Afrika terus ke Papua terus ke Timor. Iya. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua turun dari Freeport. Honeymoon di Inggris, di Paris, di Jerman. So pasti kodeng sah. Jalan baru aman. Ikut Timor. Terus kita ke bawah ke Madura. Ke Madura. Aman saja mau ngapain mau repot. Jangan sampai tua bikin jadi repot. Jangan di Inggris, di Paris, di Madura. Ada apa deh di Madura? Ada apakah ditumpah pelem? Ada campur sari.
pakai rezeki. Kene apa, Dik? Kene apa? Kene telek. Iki lho. Ada buati, Bapak Ibu Kades. Ditongano akeh rezekine Dik. Ora jeli. Odina arep jalan bentang sapa angin salah Kowe iki joget apa lho? Modelmu lho. joget iki mau lho, Mbak. Hei, Modern, Mas. Bila kula ngejung, kula ngejung nyon sapora. Aduh manis, aduh ancong, salah lopot nyon sapora lir salir. Lir salir, alir alirku, lir lir salir, alir alirku. Mon ajeling adik nak arek majengan saben ombak sapa angin salajengan antara sempang rumah sakit kawan dokter capek ngapotek jegem kabeh enak lho ya kabeh enak Enak. Budaya negeri lho. Atlet iki beda-beda. Ono atlet pencak, ono karate. terus Lah awakmu apa? boxing Sing ngomong sapa to? Apa? Tinju. tinju Opini-opini. Ani kok pini-pini lho. bener loh Kowe kok nantang kita wani karo. Nek wani rene kabeh. Ayo. Royokan. aja. Oh lagi maju. Papat kaya kamu wis mlayu. arek cilik Ceko. Ono apa kae tak? Ketoke nek rame-rame. Apa? Sebagai opo to? Joko Sambak. Iya. Sarep. Ya apa cak? Kon ngerti. Bengi iki acarane apa kon ngerti dhewe tak ya? Enggak ngerti aku. Enggak ngerti. Sopo peno? Aku Sokol pendekar sumur Kamule. Oh, Sokol. Joko Sambak. Sarip. Wah, pahlawan kabeh. Ya apa cak Sokol? Ya apa Cak Sokol? Iki ngene. Aku Sokol, peno Sarip, peno Joko Sambak. Lah kae apa kae? Oh, Kon dadi apa? aku mogol. Aku Ini sok
Sogol. Sogol karo mogol. Mogol kuwi dagelan. Toprak. Lah aku apa? Aku sapa apa, Mas? Pahlawan wedok. Pahlawan sapa? Sapa? Pahlawan wedok Cut Nyadin. Mosok Cut Nyadin. Lah apa? Biksu Tong. Liyane. Liyane. Lah sapa ngono lho? Lah kowe sapa lah Siti ngono lah. Sayu Wiwit saka Banyuwangi. Oke. Hah? Hei, wong Swalanda. Ki Tandangono yo saka Pendekar Sumur Kemuning. Wong Swalanda. Aja wani-wani jajah ana ing tanah Jawa. Iki lho Joko Sambang Pendekar Sumur Gunung Gangsir. Sumur Kemuning apa yo? Joko Sambang Pendekar Gunung Gangsir bakal ngusir awakmu kabeh. Sarek tambah osok. Lurah Gedangan, nanteni kowe kene. Ala yen kowe wani karo aku. Iki lho pengusir bangsa Walanda. Sarek tambah osok. Iki lho. Wayahanmu lho. Hei, bangsa Walanda. Kenalno iki. Ya aku kang ngaran Ngatemi. Pendekar Sumur Bor. Sumur bor dasmu. Sumur Gemuling. Sumur Gum. Gunung. Gunung ndi? Gunung di. Dong Banteng. Alah nyapa teko dong Banteng. Nanti. Alah sebut Yo iki kenalno Ngatemi. Kondo. Kon wani ambek Sogol, tak candak dasmu tonyo raimu. Wani jajah bangsaku tak idak telakmu modal. Bangsa Walanda tak oklek sikilmu. Air sirina sunduki kowe. Iki gak gawe sate to. Sate lho. gawe apa? Ayo sate ayam. Bangsa Rada iki lho, Iya. iki kejem. Masaku sing rada kejem lah. Wong soal ora ngerti. Sogol duwe ajian. Ajiku Saifi Angin. Ajianku Sampar Angin. Ajiku Sampar Nyandung. Masuk angin. Kok iso masuk angin? Lah kuwi angin kabeh. Sampar. Mini. Rene. Lha apa cah sumur? Sarep, yo. Kowe Joko Sambang. Yo, Pak. Ngono Ngatemi. Iya, Cak. Iki ngomong perkenalan para pahlawan ludruk. Aja ludruk, aja nganti punah. Muga-muga kesenian Jawa khususnya ludruk Jawa Timur tetap lestari. Amin. Cak Mogol. Cak Sogol. Lah Sogol. Mogol piye? Sendor. Sare wingi Cak sare loro, Cak. Lho, sare bar diinpus aja. Aku dinmu 10 dino. Rinpus. Yo, yen ngono awake dhewe memperjuangkan ludruk seni Jawa Timur. Ayo, minor, ayo nyanyi gulu pedot. Dan juga Bapak Mirza Ya. bersama Ibu-ibu Lurah dan Bapak Lurah dan panitia yang ada di depan foto bersama. Oh gitu. Heeh. Aring-aring ya kara gedang campur sawi sampai kering mulie sampun. Oke, matur nuwun Bapak, matur Mbah nuwun. Besok ketemu lagi. Siap, nggih, monggo ndherekaken. Sukses selalu, sukses selalu. Amin. Amin. Yuk, Terima yuk, sok, kasih. ayang-ayang sok. Bareng-bareng masih bersama
Pak Mirza bareng-bareng yuk ayang-ayang dikasih ayang-ayang yuk. 3 2 1 monggo.